ni tak kagak sam. Ngonte de. Masih cilik tak ketok lis. Masih cilik. Ndek ngono lho. Ada sing kene. Nanti sing kene kepadang gitu. Ya sing kene iku mung kan ketok real. Kan mulai kene dalan tetep mengko ron. Hari iku kulone lurus kan. Ora tau kalah. Lah sing kene ya lurus terus ngono. Tetep ngaloran. Main web aku. Enggak mau itu. Pecah kabel luru karo ne pecah. Halo. Oh, tuh. Di jalan turi boleh titik. Ngalor dong, ngalor dong. Di ngah, ngalor. Di ngah, neng. Di ngah. Di jalan turi. Halo. Di tulis jalan turi pas titik. Masih di turi pak. Di tulis jalan turi. Meluncur ke 251. 251. Aku. Yeah.